cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Poso pertama Rasid ngising. Mosok kok njaluk sontek iki. Padahal peduse Mbah Bos ya, gak sontek. Menawa lagi waras. Aduh, ngomong tenan. Kenapa ya? Rasid ngising. Ya Rasid ngising, Mbok. Entene nak bar dhewe to ya. Lah petek ta piye? Ora petek sontek kok. Lah gendeng to piye? Rasid ngising mbok sontek oi. Bangetan Kim. Iki kanca kaya ngene. Jian kebacut tenan iki. Weh kok celuk tenan Rasid ngising mbok tangisi. Gayo Kim, ayo diludus Kim. Gabutem. Aku lho Rasid turu lho tak beno. Nek iki beda Kim. Rasid ngising tenan. Beno. Engko lak bar dhewe, jan kandhanane meyang ngeleram. Rasid ngising tenan. Lho peno ndi glonyo ra iki? Kok ndi, Bos? Kok bancaan? Nah kowe kok ndi Mang? Kok WC? Ana apa no? Rasid ngising kok. Alah Rasid misih kok ya beno ya wes ya. Lu gua kono sik. Lah iya wong rone Rasid mising kok tilak-tiliki karepe piye dari yo. Nanti beno kok ya barbare dhewe tapi ya. Piye Rasid ngising kok. Kabeh padha wae. Kabeh padha ae jawabane. Piye karepe? Lu ngentut tak wesan. Alhamdulillah. Piye ya? Iya, Bos. Speber ketok iki Rasid ngisinge. Lah Rasid bara-bara ya beno enteni ae to kok. Lah opo wis sing ngrasa Rasid ngising? Beno kok ya wis. Wis bareng ngentut, Bos ketoke. Lah kowe kok krungu Rasid ngentut? Bangetan ya ki uripku kok. Sing rambuteng aku to Bos ya. Ya wis, ngono tak nyimpen berkat nang lo ya. Nang kono wae sik. Tak simpenane udah pan kucing. Ya, Bos. Keliling sik wong jenenge RT mosok ora keliling. Saiki ya bulan Ramadan. Bulan ampunan. Loh, kae sapa ndrongos nok kono kae? Kok paje kok rasing tapi cek tak paranane. Kok rasing ya wajah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kowe to ya? Iya, Pak Bos. Lha mau apa nok kene? Rasid ngising. Rasane ngising mbok terano ndi? Bangetan Mbah Bos salah napa neh iki. Lho, ngentut neh aku ki. Ya ono ya tak lungguh kene ya. Yo, Mbah Bos. Tuh. RT bareng wis kok kene Pak RT bareng. Ya, Bos. Oh, ya wis. Ayo, satu gabungan nang kene. Rasid ngising iki kenapa to, Bos? Kok dari yo kok gubah rakur. Ayo boh piye iki mesti hanya dinteni ayo barbari dhewe. Yang tak mentat ngentut ya. Rasid ngising tenan to Bos iki tibake. Lha kok rasa Rasid ngising lek lah ngono ki piye to? Bae Bos iki.
Lho. Lho. Lah kaya ora teko wong iki. Lho, untuk neh aku. Sepurane lho ya. Lah iya, sing Rasid ngising kok sing ngentat-ngentot kok kuwe to yo. Piye karepmu? Lah iya ya teh. Aku dhewe gumun kok. Piye dari yo malah ngene piye to, Bos? Rasid poso esuk iki. Lah nek Rasid poso kaya malah alhamdulillah begitu karepmu. Ayo piye to yo malah aneh men to. Lah iya, rumah sampai poso kowe dhewe ta piye? Lah Rasid kaya pengen poso. Lu sanggo dhewe posone. Ya ora kuat. Rasid yo poso sesuk. Lah iya kok. Wah, apik to ya kuwi nek Rasid poso sesuk. Karepe ya Rasid ora poso. Lah kuwi sing ora apik lagi. Lah wong-wong iki padha gladrah ya. Ngopeni Rasid, bar Rasid ngising, bar Rasid turu, bar Rasid melek, nggo mau kebadak itu piye? Ngene lho. Sing Rasid ngising iki temenane aku. Bahasa badake Rasid ngising, Rasid melek, Rasid turu. Ora badake aku, Bos. Ngono. Oh, berarti sing Rasid ngising iki sampean dhewe to. Apa sakoa Rasid kidule omahku kuwi. Wis paham kabeh to? Oke. Wis tak tutuke aku nang ngising, Bos. Awet cek. Sik. Ali hati to piye? Hore! Mari rusuh.